geger debat goro-goro dong telo karet jari marake keracunan, marake mendem Bu. Ya Allah, nek keracunan ora mendem. ya. Aku ya wis ket biyen. Rumah samu gek mangan wingi apa piye? Iki jenengane dong telo karet. Mbah nek nggonmu jenengane beda-beda, tiap daerah kuwi jenenge beda-beda. Terus ana meneh ayo Bu, nek mburi Bu. Ayo. Dudung. Nah, iki jenengane dong telo cakar ayam. Ngerti pura kuwi limang jari ngene. Sayur enak. Iki ora metu telone, sing metu telone iki. Lah Bu nek iso bedol ke, Bu. Ayo. Nah, iki sing metu telone. Iki jenengane dong telo pogong, gong. Dong pora. Tela Bedol pora, Bu? Iso. Sing ndi sing nganu rada gampang, Bu? Iki Ayo bedol, Bu. Ning desa kuwi akeh maceme jenengane dong telo. Mudeng, kae dong telo pogong iki sempiu-sempiu. iki ati iki dong tela pogong metu isine. Ketok moto beda, sing cakar ayam lima ngene cilik-cilik dawu-dawu. Sing karet kuwi gede-gede, sing telo pogong iki metu isi ning ngisore kuwi telo sing iso digadhok, sing iso dadi utri. Delai. Oh iki iso meluah. Nah, iki telone gedene semene. Gitu tak gitu loh. Ngono, saya debat meneng kok. Luru rene man, tak ret ke dong telo malahan kok. Aduh, Manjana ibu.